Laris, Laris, Laris. Pak, eh Pak, Pak, kalau makelar loh Pak. Sengi nilai kene emang loh Pak. Oh, cepetan lagi. Oke, masuk sebanduan Pak Lurah, atas-atas Pak G. Kok satu-satus dia tapi masih hati-hati. Oh lah. Hati-hati, hati-hati kok satu-satus loh Pak. Oke, wah hebat ya ternyata. Oh hebat, multitalenta. Semangatnya. Semangatnya luar biasa. Dilanjut ya Mas Tebe. Monggo. Terakhir Dik Sinta karo Dik Lintang kembali berdiri lagi. Oke. Sepatan aja. Yo. Sewu anu Mas Akbar kados pundi Mas TB kula namung pesen kali kanca-kanca Asta Brata iya lalu punika anu kancane awake dhewe Mas Rangga saking Cakraningrat Mas Sigit nggih rawuh nggih kanca kosku biyen kuwi nggih kanca-kanca Asta Brata kula pesen nggih piye Mas ana garapan aja sing api-api lha ngopo dadi conto biasa wae aja sing elek sing api-api kok iso mbien berarti teko kene iki meng arep jiplak kowe ngadek viral arep digowo ning kono ben ketoke garapan anyar ning kene iku ora delok arep nyatet garapan ati ati layake ning arepe garwane oh wis gowo pen karo buku kowe ati-ati lho ya iya wis ora tidak om ngono to Mas Mas kelakuanmu lho ngira arep lunasi utang kok ini ki pripun Mas? Heeh ngaturke anu, napa sing bernapaskan musik ya? Heeh. Oke, siap siap. Kanca-kanca sinoman. Monggo perjanjian berdua apa sing kuwi wis akeh viral lho. Lestari nggih. Oke. Oke. Lestari lagu yang lagi in. Bertiga iki koyo cah. Lagi in di karaoke. Kembar Mas sama ini. Eh, kembar. Kita kan sekelas ya. Iya, sekelas. Sekelas. Karo sampean-sampean ora munggah kae to. Iya, kowe wis mulane iki. Aku barengane Pak Sutijo. Sopoh men to iki ya. Kembali Pak Sukijo. Yuk bersama Asta Brata yang Indonesia. Yuk Lestari, Mas Tris. Cinta.
Lestari, selindru, selindru, selindru. Loh, larasi maksudnya. Mas TB, Mas Lindru. Wadah, ingkang baku, dongon nopo, kagem warga masyarakat tempel.